Anak yasinan ya melu, Jumatan derek, kerja bakti semangat, nyambut gawene bersih karo keluarga tanggung jawab. Ora pinter maca Quran, tapi anaknya dibiayani kon ngaji kabeh. Niku sing diwastani masalul mukmini ladzi la yaqraul Quran kamasali tamroh. Ora pinter maca Quran tapi atine anak imane, sehingga kamasali tamroh kue kayak buah kurma, ora mambu wangi tapi rasane legi. Bareng-bareng, ora mambu wangi tapi rasane kurma. Orang mambu wangi, orang pinter maca Quran. Berarti kan rapati alim, rapati pinter, orang mambu wangi. Tapi nggone belajar maca Quran walaupun grotal gratul. Diwastani Kanjeng Nabi khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sa apik-apike menungsa gelem belajar maca Quran, belajar ngamalna. Walaupun gone maca Quran si Al-Fatihah, semilai rokeman ni rokemin. Pahalane loro. Halo. Halo. Maca Qur'ane nggone ngaji grotal gratul. Grotal? Grotal? Jare Kanjeng Nabi kuwi pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Nah rokeman ni rokemin. Tapi kan ora paseh pasah. Al-Fatihah babar. Brah. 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 Dilalai oleh pitulungan bae saka ngarsane Gusti Allah, bayine lahir selamat, ibunya sehat. Padahal mung didongani Al-Fatihah. Mulane zaman mien setelah babaran karo dukun bayine kan ora dijahit wong biyen. Bar-babaran ora jahit-jahitan, min lebok-lebok natok manual. Pada ora dijahit, mung dilepok-lepok natok. Tapi zaman mien ya nganggo trik. Akhirnya karena ora dijahit, mung dilepok-lepok natok, nembe babaran, sing babaran terus bathuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Ana sing unik maning ki ajaib malah. Lah sing dipilisi kunir bathuke kok sing garing dalan bayine. Tak ulang ke. Ki unik ye. Kan ora dijahit, mulane bathuke dipilisi kunir. Lah sing dipilih si kunir bathuke kenapa sing garing dalan bayine. Sepisan maning nggih nek ora zaman mien ora ampuh dongane ya ora mungkin kejadian begitu genah ora paseh tapi pasah. Wong-wong sing jujur zaman mien blaka suta apa anane tapi atine anak imane yang dilalah pitulungan baik saka ngarsane Gusti Allah, dan itu harus diakui. Zaman mien walaupun rapati modern tapi karena ora paseh tapi pasah sebab atine anak imane ditulungi karo Gusti Allah. Mulane kamasali tamroh kaya dene buah kurma, ora mambu wangi tapi rasane legi. Ora bisa maca Quran tapi kan kelakuane ngamal Quran. Kerja nyambut gawe jujur karo tangga ora gawe sirik iri dengki, karo tiang sanes omong-omong apik, karo keluarga tanggung jawab. Niku sing diwastani kaya dene buah kurma. Ora pinter maca Quran tapi ngamalaken Quran. Sing cara Mbah Gus Dur Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru waskita den tancepake ing jero dada, den tancepake ing jero dada. Ya Rasul salamun bi Al-Qur'an qadim tanpa tinulis bisa diwaca. Ora pinter maca Quran tapi ngamalaken Quran. Ya tetap belajar ngaji walaupun grotal gratul tapi kelakuane apik. Niku Al-Qur'an qadim tanpa tinulis bisa diwaca. Ora usah muluk-muluk dadi apa zaman akhir kados niki, cukup dadi wong selamat niku bejo.
Ora usah mawi ndek bojo lanang sing kudu ganteng, kudu sugih, asal salat 5 wektune jangkep, karo bojo wadon ora plak-plek, gelem tolabul halal, kerja golek sing halal, insyaallah berkah teng zaman akhir ngeten iki. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 9. Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Paladadi. Dadi nang Paladadi jame mundur. Dadi Paladadi pinter nggone ngapusi. Panci kula wau matur kali panitia. Panitia kula mangke munggahi gasik nggih Mbak mumpuni iki insyaallah acarane nggih sesuai dengan schedule minggah jam 09.00 nggih. Soale ngapunten memang setelah kula kala semanten gadah anak setunggal tapi dereng wayahe babar kok babar alias dereng kersa dimong niku kula cek teng dokter keng napa nggih kok niki dereng wayahe babar pun babaran disit alias cara wong Cilacap kowe keluron. Ternyata doktere matur jenengan niku mandan geragas Mbak mumpuni. Lah bisa neng geragas ujarku ya mangan ya wajar-wajar bae. Geragas wong ceramah dina-dina ping 3 ping 4 dina langkah istirahate. Mangkat isuk bali isuk, mangkat isuk bali isuk. Jajal waktune diatur ana waktu nggo istirahat. Akhirnya kula wingi pancen matur kali manajemen iya ya nyong jane ya termasuk dolim karo awake dewek. Soale nopo genah memang sakjane Pak Lurah menawi mboten corona pandemi nggih panitia masyarakat nimbali kula mboten nawi nunggu nganti setahun 2 tahun. Niki panitia nimbali kula pinten tahun niki? Wah, berarti ki nganggo jalur orang dalam. Pancen hari ini niku wayahe kula jatah istirahat. Kenapa wonten waktu istirahate? Karena memang wayah jatah istirahat niku wau kangge mengembalikan stamina lan sak piturute. Zaman mien lagi murbote si kenceng ya sedinten ping 4 ya tabrak mawon. Tapi setelah memang ditegur karo Gusti Allah niku jabang bayi tanggene kandutan dados memang nembe umur 4 bulan sedoso dinten menika tidak berkembang janinnya alias sudah tidak ada detak jantungnya. Kula nggih mboten nyono wong dinten-dinten ujar kula ya ngidam ora, melokok-melokok ya ora. Tapi ya pancen nyatane lagi ditegur karo Gusti Allah. Alhamdulillah hari ini sehat saged kepanggih kali panjenengan sedaya. Maka hari ini derek bengan derek seneng ing atase namung sak pedukuan sak gerumbul tapi ngontenaken pengajian sesemangat ini tandane memang kula panjenengan sedaya ngalap barokah teng zaman akhir kepingin dados umate Kanjeng Nabi ingkang diakoni lan saged kempal kali Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite-wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jamil ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila almarhumah Ibu Sunarti binti Jiman wa ila ruhi almarhum Bapak Munir bin Sandiasa. Mugi-mugi tansah dipun paringi padang jembar kubure dikampilaken hisabe dipun panggenaken wonten swargane Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Simin Al Amin selaku pengasuh mushola Al Karim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Soleh Ibrahim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Solihin Malik Ibrahim bapakipun Mas Hisnu Yunji ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Haryanto ugi dumateng Al Ustadz Tohirin ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, sesepuh, para pinisepati sepuh kasepuhan wonten ing tlatah pagubukan ingkang boten waget kawula sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula cadhong barokah ilmunipun ugi ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Binangun, wabil akhos dumateng Bapak Sekcam ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Babinsa Babin Kamtibmas saking sektor Robodene Koramil Kecamatan Binangun ingkang kula hormati. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Pagubukan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Bambang Lurianto selaku kepala desa Pagubukan. Ya alhamdulillah hari ini luar biasa nganggo jas aku mandan salah alamat. Nyong miki batin ke lurah apa pengantin sunat. Yang begitu semangat menggebu-gebu saking bingaing mana hari ini kang kumpul luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge desa kita Pagubukan, masya Allah, sehingga Pak Lurah mawon sampai berkaca-kaca, pidatonya membara berkobar-kobar. Insya Allah nanti amplopnya saya bagi dua. Pak Lurah matur nuwun sanget, 2 periode sampun dipun pilih kali masyarakat, tandane panjenengan dipun tresnani kali masyarakat. Mudah-mudahan Bapak Bambang Lurianto selaku kepala desa Pagubukan dipun paringi sehat walafiat, ditadosaken pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang jujur, dijauhkan dari sifat yang dolim, saged beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Sedaya keluarga besar aparatur pemerintah desa Pagubukan, Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, mandan ngebut nganggo gigi papat niki anus bengi. Ugi Ketua Tim Penggerak PKK Desa Pagubukan ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya warga masyarakat Jamiah Mushola Al Karim. Wabil akhos dumateng Bapak Warisman selaku Ketua Panitia dan seluruh keluarga besar warga Grumbul Paladadi. Tepuk tangan dulu buat panitianya, luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya panitia Jamaah Mushola Al Karim lan sedaya warga Paladadi ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma.
Sedaya warga masyarakat lantan vidya Surya Nahdlatul Ulama Pagubukan, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, majelis taklim sedesa Pagubukan, boten supe GP Ansor rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna Jamaah Qasidah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, rezeki ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing langgang gliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudenen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda randa enggal luli ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki, enggal lunga kaji Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Meriksani antusiasnya warga masyarakat Kecamatan Binangun Kempal wonten ing tlatah Paladadi Pagubukan. Sekedap iklan rumiyin onje matur nuwun ngatos-atos niki panggunge mandan pating krembut soal niki. Nggih, matur rembah nuwun Ibu panitia, masyaallah 1 2 3 4 5. Nggih niki matur nuwun beningan kabeh kaya radiator, nggih matur nuwun sangat nggih. Niki tanda sekatahe wedang niki tanda makmure Pagubukan, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Anemonya masyarakat hari ini Kempal wonten ing Paladadi sampai nangisor gedengan nang petengan barangan, sampai nangis wit peleman, malah nanggone ngaji nang selasakan barangan kayak ke. Assalamualaikum. Sinang petengan harus sering dicek kodam niki. Sale menawi teng petengan kok mboten dicek kodam, biasane ngantuk ora kewenangan. Nggih ngantuk pancen nikmat, tapi angger ngantukan kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangat karo. Alah pinter jenengan. Dumugi wingking mriku assalamualaikum. Masya Allah, yang di belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman? Alhamdulillah. Oh ngisor gedangan ora keduman. Ya Allah, mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Semangate panjenengan niki sesuai dengan ngendikane Kanjeng Nabi, dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana, tapi nekon masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Bukti nyata niki duduk praktis, bokong yang lemprak sikile atis. Ora diundang ya mangkat dewek, ora keduman senek ya jajan dewek, ora keduman panggonan yang delosor dewek, sing gerah ya kipas-kipasan dewek, sing atine dengki ya ditanggung. Nah niku pinter-pinter jenengan. Dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana. Anak pengajian ora diundang ya mangkat, anak muslimatan fatayatan ya semangat, ya sodako ya zakat, sampai anak dangdutan ya nonton, anak ibik ya nang ngarep dewek. Ning wayahe ibadah, nggih ibadah. Niki sing diwastani dinuna dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi nek masalah ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Maka wau kados ingkang dipun ngendikaken Pak Lurah Bambang bahwa pengajian hari ini peringatan Maulid Nabi, panitia ngumpulaken warga, ngumpulaken tetangga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikiran, ana sing urun donga, sampai nyetel sound system suarane kepenak dirungokna, nggawe panggung yang gawe tenda, sampai masang layur, masang bendera, nunggu mumpuni mandan lama, mulane sembelih na ayam, goreng tempe, betempene ambu-amba. Pak Lurah kita pikir-pikir kabeh danane entek pira.
Pala dadi bukan lagi hura-hura, bukan lagi foya-foya, tapi ngontenaken pengajian niki warga Pala dadi pagubukan ternyata lagi belajar kepingin dadi wong apik. Pengen belajar dadi wong wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah, wong apik dudu wong bagus. Sebagus-bagusnya Pak Lurah, ya Allah jase anyar ya Allah Lurah jan. Lawas mboten kepanggih nggih Pak Lurah nggih. Kepanggih kawit mumpuni cilik mentik-mentik nganti tekan mandan metokor kaya iki alhamdulillah. Wis makmur subur wis payu rapi ada di medokor. Wau bulur ampun ngitung Mbak mumpuni jenengan dugi teng mriki pagubukan ngaji insyaallah kadose pun ping 4 niki. Alhamdulillah bareng kula kepanggih lurahe si dadi lurah luar biasa, tepuk tangan maning nggo lurahe kok. Berarti pun 2 periode Pak Lurah, Masya Allah. Oh badhe 3 periode. Jangankan 3 nembe loro tek delengke kayane urung balik modal nggih Lurah itu. Mandan melasrai lok. Pas gue temenan, pantesan sambutan sedawan-dawan aku Lurjan. Ya Allah, orang nanti petil. Jebule terora, anu karena urung balik modal. Jadi sambutannya mandan dawa. Mboten masalah Pak Lurah. Pak Lurah memang kagungan hajat. Yang terpenting saling ikhlase. Karena niki kula munggah jam 10 kurang 20 menit. Berarti mangke mandap jam pinten kinten. Cepirah. Jam lorong bengi. Ya Allah, gue jeneng orang manusiawi. Ya masa enggak nih munggah jam 10 kurang 20 menit mudune jam loro berarti ngajine 4 jam 40 menit. Masya Allah, gue jenenge geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Warga Pala dadi pagubukan lagi belajar kepingin dadi wong apik. Wong apik niku nek cara Al-Qur'an alladzina yunfiquna fisarra iwad dharra. Wong apik niku adalah antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi. Susah seneng tetep dadi wong sedekah, sempit lapang tetep dadi wong sing berinfak. Niku apik monggo Gusti. Maka dari itu pengajian hari ini perlu dipun mangertosi. Niki bulan mulude wis entek. Niki pun Rabiul Akhir diwastani pun ba'da mulud. Lho kok Pala dadi si muludan. Bukan masalah kobre utawa keduman bagian jadwale mumpuni. Niki Pala dadi bulane bulan Rabiul Akhir kenapa esi muludan? Karena kita dadi umate Kanjeng Nabi tok kowe wis keren. Tekulang. Dadi umate Kanjeng Nabi tok niku wis kudune berbangga. Kenapa mawi dadi umat Kanjeng Nabi berbangga? Karena Kanjeng Nabi panutan kita niku punya titel khairuman. Napa niku khairuman? Sak saene piyayi. Khairuman sak bagus-baguse menungso. Sampai tenggene kitab Al-Burdah niku Kanjeng Nabi disebut faqon nabiyina. Gusti Allah menciptakan Kanjeng Nabi niku makhluk versi paling sempurna. Sempurna nopone fi khalqin wa fi khuluqin. Paling sempurna bentuk pasuryane lan paling sempurna akhlake. Sampai menawi Kanjeng Nabi kok dibandingkan dengan nabi-nabi lintune, maka Kanjeng Nabi ngilmune adalah seluas air tenggene lautan, tapi nabi-nabi lintune ngilmune namung secawukane banyu nanggone tangan. Kalau akhlake Kanjeng Nabi adalah derese banyu udan sing mudhun saka langit dateng bumi, maka nabi-nabi lintune ngilmune akhlake namung sak tetese banyune udan. Jangankan disamakan yang 11-12 kali Kanjeng Nabi mboten nonton. Karena Kanjeng Nabi niku maksum
bersih saking dosa. Kanjeng Nabi titelnya mahfud, ora mungkin gawe dosa. Ning bukan berarti Kanjeng Nabi ora de dosa niku Kanjeng Nabi dudu menungso. Kanjeng Nabi nggih piyayi, wong Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah. Napa niku basyariah? Bleger menungso. Jasade jasad badan menungso. Ketika kegerahan Kanjeng Nabi otomatis kipas-kipas. Ketika Kanjeng Nabi ngelih lapar Kanjeng Nabi otomatis dahar. Ketika Kanjeng Nabi sedih nggih tetep ngrebelaken eluh kados dene kula jenengan. Ning senajan Kanjeng Nabi punya sifat basyariah, bleger menungso, ya ora luwes nek Kanjeng Nabi dipadakna karo kula jenengan pengenyongan. Soale napa? Contoh, Kanjeng Nabi niku diriwayataken pernah Kanjeng Nabi satu ketika lebar wudu mencium kening Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu pirsa ngertos kening niku cara bahasa Jepang niku bathuk. Cara bahasa mriki napa? Oh, berarti wong kene pancen anu kerjane nang Jepang kabeh kiye. Dadi ngerti bahasa kening niku bathuk. Kanjeng Nabi lebar wudu niku mencium kening bathuke garwane nggih niku Sayyidah Aisyah. Terus mboten wudhu malih langsung sholat jamaah teng masjid. Niku Kanjeng Nabi. Lah nek kita Ahlus Sunnah wal Jamaah niku meyakini ada 4 madhab. Salah satu madhab nggih niku Imam Syafi'i jelasaken suami istri lebar wudhu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu tetap membatalkan wudhu. Kenapa? Karena Imam Syafi'i duwe prinsip suami istri niku hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya. Lah halal dinikah karena orang nana hubungan darah sehingga boleh dinikah. Setelah dinikah sah menurut agama dan pemerintah niku halal untuk maaf digauli baik secara fisik, dohir, nopo dene batin. Tapi kenapa Imam Syafi'i punya prinsip lebar wudhu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu? Karena alasannya Imam Syafi'i jerone ati sapa sing ngerti. Contoh Lurah Bambang saking banggane bisa nanggap mumpuni warga Paladadi wau izin karo ketua panitia ya gue anu kaki warisman. Pak Lurah Bambang ngendikan KG karo ketua panitia kaki warisman anu Kang Waris apa warisman? Kang Warisman ke nyontek curhat ya. Nyong saking banggane lho musola cilik kaya sing jenenge musola Al-Karim mung secelekobekan kok bisa nanggap mumpuni ki nyong saking banggane kaki warisman nyong esuk nek arep ketemu mumpuni nyong arep salaman karo mumpuni uli apa ora lah panitia ngendikan nggih uli-uli bae lur sing penting jenengan ya pamit disit karo komandan pletone jenengan ya kue bulurah wala iya ya Kang Warisman can wis angger nek weruh mumpuni nah dadi kelalen bojo. Akhirnya Pak Lurah terus pamit karo karuane. Pak Lurah ngendikan begini karo Bu Lurah, ayang embeb nyong saking banggane ki musola nang buritan omahe dhewek kae sing cilik kok jan bisa nanggap mumpuni jajal. Mulane ngesuk nek nyong ketemu karo mumpuni nyong uli salaman karo mumpuni apa ora. Bu Lurah ngendikan, "Ya uli-uli bae, Pak. Wong nyong ya ora cemburu ora, sing penting jenengan pamit dhisit karo mumpuni. Mumpunine gelem salaman apa ora karo Rika." Sing kepindo nyong kurtiti pesen wong jenengan kan ki nembe rong periode berung rampung aja menimbulkan fitnah sing warna-warna nggone salaman karo mumpuni aja karo nafsu ya iyalah Lurah rong periode
Akhirnya bareng ketemu Pak Lurah ngendikan kali kula, mumpuni nyong wis pamit karo Kaki Warisman ketua panitia karo bojone nyong sekalian. Nyong uli salaman karo jenengan dan jenengan nguli apa ora nyong salaman karo sampean. Nggih pareng Pak Lurah. Wong jenenge batal wudu kan ora dosa, mengko gampang wudu maning. Tapi ya gue sesuai dengan anjuran garwane jenengan, nggone salaman aja karo nafsu. Ya iyalah, kuatir temen. Kadar jenenge salaman kan ora guang. Bareng salaman Pak Lurah nyepeng tangane mumpuni, jebule lurahe mandan gremet-gremet. Ternyata nggone salaman tegangane mandan tinggi, gue setrume dhuwur. Wong nggone salaman nganti kerasa griming-griming. Sing protes malah Kaki Warisman karo Bu Lurah. Pak, dene nggone salaman grogi, berarti bapak ki nggone salaman karo mumpuni karo nafsu ge, ketenger ge. Tapi Pak Lurah ngendikan ora-ora. Pak Lurah lisane ngendikan ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Maaf ya, saya cerita begini tidak untuk membandingkan madhab yang satu dengan madhab yang lain. Wong kula niki nggih sering banget ditimbali ngaos kali Kyai Muhammadiyah. Justru kula menceritakan Imam Syafi'i ndek prinsip begini untuk membandingkan endi menungsa biasa lan pun di Kanjeng Nabi. Lah, jangankan Pak Lurah karo mumpuni penganten, jangankan penganten anyar, penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten. Wis lawas pengantenan bareng bojo nang omah lagi mlaku nang lawang kepapasan senggolan bokong berasane pating krembut. Lah tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Maka kenapa saya menceritakan Kanjeng Nabi niku kagungan sifat maksum bersih dari dosa. Tapi Kanjeng Nabi punya sifat basyariah, blegere bleger menungsa. Ning senajan blegere bleger menungsa boten bisa dipadakna karo kula jenengan. Jangankan dipadakna karo kula jenengan, wong dipadakaken karo nabi-nabi lintune, jangankan 11 12 yang mendekati Kanjeng Nabi mirip-mirip niku mboten wonten. Sampai Kanjeng Nabi niku menawi teng qasidah lam yah talim qotung to hamut lakon abada. Kanjeng Nabi mboten pernah sare. Dados ketika Kanjeng Nabi sare netrane merem tapi manah niku selalu hidup. Bahkan ketika Kanjeng Nabi tindakan kok ana laler-laler boiler, laler-laler boiler, laler ayam, kandang ayam kayak nang pagubukan kene. Ora usah nyidra, jenenge ayam boiler, ayam petelur lan sak piturute. Pancen kadang-kadang masyarakat niku ya aneh. Aneh niku diwastani innal insana khuliqa halu'a. Menungso niki pancen makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi apa? Baik kadang-kadang isine ndersula. Kayak contoh diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Gilang diparingi udan karo panas gone ngaran udan kethek ngilo. Soale anane ayam boiler kadang mentah mambu, mateng kolu. Takulang. Mentah mambu, mateng. Bisa jawab dewek jenengan. Sing sami usaha, mudah-mudahan ya usahane sing lancar barokah. Mudah-mudahan ketika usaha kok gawe ketenangan nang masyarakat, mesti tangga teparone melu ndongakna sing apik-apik. Kan ngaten nggih Bu nggih. Kena zaman seniki nyambut gawe nangil. Golek pekerjaan ya susah. Mulane dadi umate Kanjeng Nabi tok sing bisa sujud wis keren banget. Dadi umate Kanjeng Nabi bisa sholat wis kudune banggane luar biasa. Soale nopo? Sekelasé Kanjeng Nabi yang ketika lagi tindak mawon gegremetan laler-laler niku mboten kersa menclok tenggene jasate Kanjeng Nabi sing luhur. Bahkan nek wonten piyayi kepanggih karo Kanjeng Nabi kok mung meriksani belakang badane Kanjeng Nabi, punggung Kanjeng Nabi utawi nun sewu gegere Kanjeng Nabi. Sing meriksani gegere Kanjeng Nabi niku rasane kaya adep-adepan karo Kanjeng Nabi, saking sempurna pasuryane.
Ning Kanjeng Nabi niku andap asor tawaduknya. Akhlake niku nek dibandingaken karo nabi-nabi lintune, maka sing liyane nabi niku hanya setetese banyu udan, lah akhlake Kanjeng Nabi kaya dene derese banyu udan. Akhlake luar biasa andap asor tawadu sekelase Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah badhe dahar be ndonga dhisit. Allahumma barik lana fima rozaktana wa qina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak waqina. Pinter anak-anak. Bapak-bapak ngisor wit gedang batin. Kerudut kelepas mumpuni tek belan-belani mangkat ngajari ngene nganti nonton bal-balan betek pending, jadwal mancing betek cancel nyong ora sida mancing, saking kepingine ngaji karo mumpuni bareng tek belan-belani mangkat tekan kene mung diwari donga madang jajal. Maaf ya anu Kang Sarmin. Ngapurane ya, kita wis tua ya, kadang-kadang krungu donga mangan keton sepele, saking sepelene donga madang akhirnya kita wis gede tua arep madang kelalen orang donga disit ngaku bae ngaku seketenger saking pasuryane jenengan selak kencot mumpuni langsung betam tem ngerti nyong polahe wong model pagubugan. Ya maaf Bu, Kanjeng Nabi badhe dahar ndonga dhisit karena ternyata Allahumma barik lana artinya ya Allah berkailah kami. Kami niku udu wong siji lho. Kami niku wong akeh. Kene cara bocah pondok nanggone ilmu nahwu bab dhamir Allahumma barik lana nane niku ngangge mutakalima al ghair. Sehingga Allahumma barik lana berkailah kami. Kami niku udu wong siji wong akeh. Lah konsepe wong inum contoh niki kula dipun paringi jatah wedang karo panitia. Berarti kan ki jatah wedang wedange nyong. Nyong apa aku? Aku apa kula? Kula apa nyong? Ya nyong lho padha-padha nyonge. Niki wedang kan jatahe nyong. Berarti kan niki saumpama wedang tekinum sing inum nyong, sing uli manfaat nyong, sing uli kesegaran nyong. Harusnya donga madang donga nginum ke ora Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik nyong. Yura nana dong Allahumma barik nyong. Ya angel-angele nggone ngaji karo pagubugan. Lane pancen pidato sambutan kudune dawa wong sekali sepindah be ora pada nyambung kayak ibu-ibune. Allahumma barik li nganggo mutakalim wahdah. Dadi Allahumma barik li artine ya Allah berkailah nyong. Wong sing nginum nyong dewek. Tapi nang apa donga madang donga nginum entah sendiri ataupun berjamaah dewek anak nggone ngucap Allahumma barik lana berkailah kami. Ternyata ngilmune Kanjeng Nabi jan lembut banget sampai ngucape Allahumma barik lana berkailah kami artinya gewedang kan anak pabrike. Nek anak pabrike berarti anak buruh pekerjane. Nek anak pekerjane berarti kan anak sing mengedolkan. Dadi mengedolkan. Weh gara-gara Allahumma barik nyong. Dadi Allahumma barik mengedolkan. Berarti anak yang mendistribusikan anak salese. Nek anak salese berarti anak bakule. Nek anak bakule anak warunge. Nek anak warunge berarti anak sing tuku nganti di sandina nang mejane mumpuni. Berarti nek kita arep mangan, arep madang, arep nginum dongane Allahumma barik lana berkailah kami niku maksude berkailah pabrike, berkailah bakule, berkailah sing dodol,
berkailah sing salese, berkailah pekerjane, nganti tekan mejane nyong tekinum, nganti tekan telake nyong. Ya kadar telak-telakku dhewek iki. Bareng nganti tekan telake nyong ngucap Allahumma barik lana, nyong juga uli berkah. Kelase Kanjeng Nabi nganti kae kowe dipikirna Bu ya Allah. Saking lembute ngilmune Kanjeng Nabi niku nembe minum. Urung maning madang. Jenenge madang wis mesti mangan sega. Nek mangan semangan-mangane ngono karepe. Soale wong Indonesia, wong Jawa urung diarani madang nek urung mangan sega. Bukti nyata wong pagubukan pala dadi mangan muntul entek papat. Ngakune urung madang. Mangan Banten suntik entek pitu, ngakune urung madang. Kena madang kowe mesti mangan sega. Kita makan sesuap nasi ternyata pakai jasanya banyak orang. Nasi niku saking beras, beras niku saking pari, pari berarti nasi nandur. Berarti nek kita ngucap Allahumma barik lana nek arep madang, artinya berkailah sing tandur, berkailah sing matun, berkailah sing Daud, berkailah sing nampingi galengan, berkailah sing nyemprot, berkailah sing bawon, berkailah sing gopyok, berkailah sing nutu nyelipna, berkailah sing mesusi nganti tekan liwet disandingna nang piring bareng dadi sepiring nasi hanya untuk mengenyangkan perut. Kita pakai jasanya banyak orang. Berarti Kanjeng Nabi ngilmune begitu luar biasa, maka dadi umatnya Kanjeng Nabi tok bewis keren. Ora samuluk-muluk zaman saniki kepingin dadi apa? Arep tanggane saking sugih umahe lanti swidak rolas ya terserah. Arep saking sugih nganti gelang selengen nganti tekan kelek yang ngono. Saking sugih ndek mobil truk nganti Alphard ya ora apa-apa. Sing penting zaman akhir kados niki ngendikane Allah yarham al-mafulah Bakai Khudori Tegal Rejo Magelang, cukup dadi wong selamat kue beja. Tekulang. Zaman akhir kados niki cukup dadi wong selamat kue beja. Wong selamat niku sing kepripun? Duwe bojo lanang ora usah dituntut kon gantenge kaya Lurah Bambang, ora usah. Duwe bojo lanang zaman akhir kados niki cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul ngilmi. Nang arep dewek banter salah. Tolabul halal niku kerja golek sing halal. Bu, sapa wonge ora kepingin sugih. Wong lurahe 2 periode besi kepingin 3 periode. Jangankan Pak Lurah, mumpuni ya kepingin sugih, jenengan ya kepingin sugih. Tapi sugih niku ora kewajiban. Sugih niku mung bonus. Kewajibane adalah kerja golek sing halal. Duwe bojo cilik ireng metekel ora masalah. Halo. Suamine jenengan mung tukang deres ora masalah. Cilik ireng metekel rumati bang ketilis selesai meloco. Loh, ketimbang duwe bojo lanang ganteng, tak kowe ngerti ya Bu, zaman siki duwe bojo lanang kok ganteng setitik anu nyekel duit alah metu ngomah malah tukmis. Di bojo lanang ganteng ngomong dina-dina kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembara, kelemburuk. Badane sehat, akale kuat mikir isine mung arep BLT karo PKH. Jadi bojone jenengan kok mung tukang deres, tukang kuli bangunan, tukang panggul, tukang Daud, ora masalah. Rumah tiba kok teleswe mloco. Mloco. Golet bojo, sing penting gue suami gelem tolabul halal, kerja golet sing halal. Mulane ngapurane ke Pak. Popo go. Assalamualaikum. Non sewu Pak, kula badhe tanglet.
Tukang kuli bangunan menawi teng pagubukan sedinten niku bayarane pinten, Pak? Lah, kok malah ibune sing ngapal? Oh, jadi selama ini sing lanang sing kerja sing ngentekna duit sing wadon. Nah pancen kudune. Yang ngapurane ya, Pak ya. Jenenge wong wadon ke ora ana kewajiban mencari nafkah. Sipate istri kue dinafkahi, bukan menafkahi. Soale wong lanang mbok kerja sedina mung 80.000 tapi halal kang keringete wong lanang dewek niku ana berkah halale seorang istri nampa nafkah. Mulane ana wong lanang walaupun sedina mung 80.000 ya cukup bae sing wadon dilala ya bisa nguterna. Tapi ana wong wadon mbok golek duit kaya ngapa akeh tapi kok pikirannya bahwa itu nafkah kepingin go nyukupi keluarga mesti rasane kurang bae ngrungsan. Mulane maaf wong wadon uli izin kerja nang luar negeri dadi TKW kok uli hasil gaji lebih gede ketimbang wong lanang, maaf ya, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Tekulang maning nggih, tekulang maning. Wong wadon nganti diplalai gelem matun, gelem tandur, nggih Bu nggih. Wong wadon kene nggih Pak, dadi jenengan nek golek bojo wadon, kok ora usah mawi ngimpi-ngimpi arep uli sing kaya mumpuni, kok ora usah. Jenengan ndek bojo kaya mumpuni, kon tandur kaya ora gelem. Kon matun ya ora gelem, nggih Bu nggih. Lah wong wadon kene Pak, jangankan tandur matun, wedhuse ngar-ngir muni bae gelem melu ngrewangi ngramban. Nggih Bu nggih. Wong wadon kene si ana sing gelem ngarit ana? Onten. Balane nyong. Pantesan miki nyong salaman karo ibu-ibu nang kene mak kerasa ke salaman karo parut. Kowe wong lanang kudu gede syukure kowe. Wong wadon kuwi luar biasa, hebat tenagane. Kawit isuk nanti isuk maning, rikat-rikat umang ngopeni bocah asa-asa mbek grabang ngumbahi pakaian bocah sekolah, esi kesel be gelem melumah. Nek karo kemurep maksudnya pegak kayak gini maksudnya Bu, aja salah paham. Besi gelem melu ngrewangi ngarit, gelem tandur, gelem matun, biasanya waktu nggo muslimatan fatayatan. Nggih Bu nggih. Mulane kowe Pak dadi wong lanang kudu bisa mulyakna wong wadon, sekali-kali ki wong wadon digamaring salon. Kudu salon sound system. Salon kecantikan Kang Sarmin, ya Allah. Sekali-kali wong wadon disenengna, kon pedicure, manicure, rebonding, smoothing, balancing, sepuring. Ih, ora kur mobil tok. Mobil pirang-pirang tahun ora diservis be mengsol. Lah pamening wong wadon lah anak kok 7. Apa mengsol? Mengsol. Pak Kaji takon kaya mumpuni setahun. Walah, ki kula bojo nembe setahun 8 bulan. Wis turun mesin. Ki senajane si murbau teh si pada kenceng alhamdulillah. Manak nembe siji turun mesin lah pamane sing anake 7 anu wong kabeh lang kasih dadi cempek. Apa mengsol? Mengsol. Sekali-kali wong wadon digamaring salon nggih Bu nggih. Nek kayakane ndeleng weruh prawakane Kang Sarmin ya ora mungkin gawe maring salon kayak gue ya. Wong anu wong-wong zaman tahun bahola. Zaman-zaman kolot, zaman mien. Dadi ora mungkin digawe maring salon lagi nyong ke wis diarani gen milenial, Pak. Dadi nek bocah kelahiran tahun 90-an itu disebut gen milenial. Kula niki kelahiran 95, sami kados putrane Akhinal Kiram Bapak Kiai Solihin Malik Ibrahim. Apal mbok nyong. Seputrane apal Mas Hisnu Yunjan sekelas karo nyong mieneng Mankroya. Kula yang kelahiran 95 disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Lanjutan yang kelahiran tahun 70, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Oke, nyong orang ngenyek ora. Awe fakta ring Rika Yusartina.
Kenapa? Lah faktanya Bu ya, nek menungsa kelahiran tahun purbakala kok hidup di tahun 2025 ki kudu menyesuaikan loh. Lah ki kudu menyesuaikan adaptasi. Kenapa? Duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya. Bocah zaman seniki lebih pinter-pinter Pak ketimbang zaman mien. Kenapa? Karena makannya bergizi. Benang sekolah si ketambahan MBK. Sing jawab MBK kan orang dua anak iki. Dua anak tapi orang zaman siki maksudnya kayak gue anak MBK gue kepriye ceritane kok. Telaporan ring Pak Prabowo gue. Anak MBK gue kepriye ceritane. Karena kebiasaan ngucap MCK jadi kerungu MB jawab BK. MBG makanan bergizi gratis. Kayak gue anu ora keduman dadi ora ngerti ya Bu ya. Sing keduman bocah zaman siki makan makanan bergizi lah. Bocah zaman mien ya ora nana makanan bergizi. Agi jambu pentil be wis ora nana wingi. Wis enteng bablas bocah pada pating krayak pada keratakan nggih Pak nggih. Zaman siki ya jambu nganti dipangan codot nganti tura-tura ora kemek lang bocah kowe gumun konyong kok. Ya gue nang omah wis makanane tercukupi ketambah nang sekolah makanan bergizi gratis. Lah zaman dewek ya ora menangi zaman makanan bergizi. Ngertine oyek, intil, gaplek, grontol, apa maning? Kodokan ganyong. Zaman mien nyicipi daging ayam nyora nibani setahun sepisan mangan daging ayam yang ngenteni bapake balik kepungan gimana? Saya memang kelahiran 95 tapi kalau niki zaman nih orang percaya takon karo putane pakai Solihin Malik Ibrahim Mas Isnu Yunji karena ngerti cilikane kulo lah kulo niki nyicipi mangan daging ayam yang ngenteni bapake balik kepungan bapake mangkat tahlilan mangkat kepungan kene jan gone ngenteni nganti pating klikik kencot banget kemutan pangan daging ayam anu iwak ingkung kene nggone nyekel piring seng kemutan piring seng mboten piring seng bantu warisan sekang bae nyekel piring seng bolong tengahnya sumpel bakaran plastik kemutan jenengan kemutan ora nyekel piring seng bolong tengahnya sumpel bakaran plastik bapake dinteni ora bali-bali soalnya nggone tahlilan sedawan-dawan kayak Lurah Bambang urung ketambahan mana Yasin Fadilah loh kene gune kencot pating kliki kira patut ora nyekel piring seng tapi tetep dinteni nanti ngantuk bareng dinteni nganti dep mati lampu akhirnya nyetel anu Dian sentir ngertos Dian apa mboten jenengan nganggo lenga latung kemien nyentel Dian nyentel sentir sing nganggo deles nika bapake bali anu wis bengi lah anak nomor 3 dari 5 bersaudara nyicipi daging ayam anu ayam ingkung siji dibagi wong sedesa kan setiap bandulan mung sesewir-sewir dibagi bocah 5 ya mung secuil-cuil ora masalah lah sing penting nyicipi daging ayam segane dikunyah ayamnya ditulalambe tul segane mlebu aring telak ayame tulis taltul nganti segane entek ayame wutuh. Nah gue gonge arep nyicipi mangan ayam bareng tek pangan ya Allah karo langsa tek pangan gue ayame kanyal nyong batin den ora entek jebule bakaran plastike. Anu mati lampu ya karo gerak makan. Orang entek jebule bakaran plastik siki barang wis merdeka ya Bu ya mentertawakan kemiskinan kayak nikmat banget ya Bu ya Allah wis disalawati disit lagi rebanane nganggur melas wasallim sapa gede syukur bakal urip makmur ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah niki memang menyesuaikan potensi yang ada di Desa Pagubugan. Dados niki ya rebana masenggane disanding orang ngiringi ya melas dadi diparingi jatah bagian wong trotoken be semewah ini mulutan kowe pengantenan besanan lha kowe ana lampu kristal barangan kayak pating selawir. Niki saking banggane lho warga masyarakat Desa Paladadi Dukuh Grumbul Paladadi bisa pengajian semeriah ini mulane rebana mangke ngiringi kula sholawatan sampai jam pira mau ya? Ayo jam 2 subuh ya Allah geragas banget. Ini saya sawer dulu monggo. Oh. Bismillah cek 1 juta. Ya Allah. Ngecek tok larang banget. Ki kayane mandan kesuwen anu kenang hawane Pak Lurah niki kayane nggih wis kesedot kabeh nang Pak Lurah mau. Mboten napa-napa Pak operator sound system. Sak menten kathah piyai wau kula mireng kabar Pak Lurah saking Ibu Beli niki sing rawuh teng pengajian hari ini sekitar 4.250 setengah. Saking kathah piyai lah ya. Dados kabel-kabel niku kadang-kadang kelenggahan Bu. Dados onten kabel colokan inti kados niku kadang kelenggahan kalih warga jamaah sehingga niku colokane radi kendho. Mboten masalah Pak operator sound system, mboten usah mawi grogi dan lain sebagainya. Saya dengar-dengar informasi pengadatan teng masyarakat niku kalau sound system kok disewa teng hajatan niku bayarannya biane full 100% nek teng hajatan. Tapi menawi teng pengajian niku bayaran kadang mung separuh nggo sound system. Nek dap berebet kayak ki biasanya sumbangan nek kayak iki. Ketenger. Mboten masalah Pak, matur nuwun lho. Niki kami termasuk niki sound sistemnya saya niki. Dan ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewek niki Pak. Matur nuwun Pak operator sound system mboten usah mawi panjenengan bingung kuatos dan lain sebagainya niku hal wajar. Ya namanya human error niku wajar sangat. Sing terpenting pengajiannya hari ini meriah, lancar sampai punah acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Lanjut. Terus mulai bahas apa ya? Sampai jam 2. Oh iya, hari ini kita wis merdeka ora kaya zaman mien. Mulane malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Amin. Terlambat. Jan ora nyambungan banget ke wong kene kok. Pancen kudune karo ngadeg jan. Ora kena nggo ngaso sedela kaya kowe kok. Dan Quran amin tok pendadak diperintah malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik tandane bisa mensyukuri nikmat sing gede. Allahumma amin. Zaman saiki ngeluh ya ora apa-apa, sing penting aja sampai kula panjenengan sedaya njur putus asa. Pancen ya zaman siki disyukuri ora kaya zaman mien zaman bakakung cilik kan zaman paceklik. Gili dalane si cebrik, urung ana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik, hibrane namung serat jangkrik karo kicik, bajone karo goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik, mangane aris gedang butin gaplek anggar keseretan mendelik-mendelik. Lah jaman seniki merdeka lawian 17 Agustusan benyom iki weru nang dalan Pagubukan nang pinggir dalanan awit pring wae plastik. Ya senajan hari ini maaf gaji DPR naik, tunjangan DPR naik, harga sembako naik, harga listrik, harga BBM, akhirnya asam lambunge, tensine, sing mlorot muka tok kolore bapake. Ya kon gede syukure kena malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik-cilik mengko Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Allahumma Allahumma. Bocah zaman siki gue lebih pinter ketimbang zaman-zaman mien kayak kita wong-wong purbakala. Contoh ya nambah-mbah ngucap ngelehna karo anake merganake wis duwe anak, Mbah Kakung aweh ngerti karo putune. Kowe bocah angger semena wae digerita gue digerita. Zaman ngertos gerita napa mboten jenengan? Digerita ge apa ya cara zaman siki ge orang anak.
amben. Digerita niku sing taline akeh diket dijerit-jerit kae gerita. Kowe angger bar digerita kari dibarut kowe dibarut. Men turune kepenak kanteng ora kagetan ben ora sawanen kowe bocahe. Bocah jaman siki angger diomongi nah. Ada angel ora pada ngandel karo wong tua. Ya ngono pancen kowe sing duwe anak sing mana kowe ya ngono dirumati. Jenenge wong tua kan ya ngelingna lah anak-anake bocah jaman siki nah. Ngomong angel. Pancen nyata ya ke jarene pancen nyata. Maaf, bocah jaman seniki jawabane pinter. Nggih, Mbah. Digerita dibarut ku jaman yen. Siki angger bayi dibarut ki nyong sing do menang dokter karo bidan. Ora kena bocah jaman siki digerita. Jaman mien digerita aman karena cuaca iklime esi sehat. Siki sing diarani ki global warming, Mbah. Global warming kuwi isi cuaca wis ora kaya mien. Kisiki kudune ora wayahe udan, kenang apa udan? Ki nek cara BMKG diarani kemarau basah. Tapi nek cara zaman mien, zamane jenengan nggone ngarani udan salah mangsa. Mulane cuaca hari ini kan panasnya nglegeb. Kula mawon niki teng Temanggung, ngapunten nggih Pak Lurah, Pak Polisi, Pak Tentara, hari ini saya sudah bukan tetangga jenengan maning. Karena siki plat mobilnya wis ora RAA. Ora sombong awe ngerti nyong. Karena kepremaning segagah-gagahe kula dadi tukang ceramah wong-wong wadon, tiang istri aku tunggolet ridone suami. Nyong ya kepingin mlebu surga jalur ridho suami. Dadi nyong wis ngatut mengintili bojo lanang. Mengintili. Kula setahun 8 wulan tenggene Temanggung. Temanggung niku daerah mbako. Teng mriku jarang padi, ontene kopi, sayur mayur, kobis, brokoli teng daerah-daerah dingin. Tapi kula caket alun-alun mawon mpun ngraosaken adem karena antara Gunung Sindoro Sumbing. Dan daerah mbako kopi teng mriku kula nembe ngertos ternyata mbako niku ora pareng kenang banyu udan. Dadi nek meme gabah esi kenang telese banyu udan ora masalah. Tapi nek mbako kok wis kenang banyu udan, jangankan banyu udan, mambu banyu mawon niku wis ora kena dan harus bener-bener kering garing supaya tidak mengurangi kualitas mbako. Lah saking kula ngaji ngaji dadi wong Temanggung, kula belajar 1 tahun kapengker bulan Agustus September tahun 2024 niku mboten nonton udan dan ademe luar biasa jen asrep-asrep tenanan. Arep nyekel banyu wudu be Masya Allah rasane minggring-minggring gigil saking ademe. Tapi ternyata tahun ini Agustus September malah full udan. Nah niki sing diwastani udan salah mangsa. Nah termasuk gara-garanya ya menungsa zaman akhir di mana udan salah mangsa urung bojo wis meteng disit kan udan salah mangsa. Loh dikira ora mempengaruhi. Loh niki tanda-tanda akhir zaman bukan kula sok suci niku mboten. Ning ngapunten saling eling kinelingan. Niki zamane wis zaman akhir, bumine wis tua. Mulane iklim siki wis ora kaya iklim mien. Zaman mien digerita dibarut bocah si aman-aman naon, hari ini pun boten pareng. Jangankan digerita dibarut, kewenangan dibedaki bete domai nang bidan. Jangankan dibedaki, wong tangan nganggo sarung ketut tangan be ora ulih. Zaman siki, karena bocah zaman siki pinter-pinter, Mbah. Zaman mien meriang setitik dikeroki nganggo brambang karo lenga-latung lenga jelantah be mari. Siki wis ora Mbah, karena zaman siki wis beda karo zaman mien. Niki sing diwastani cara mbah-mbah mbiyen. Zaman maju karo rengeng-rengeng. Dalam ora-ora gonggongan ora masalah, ora ngurangi. Zaman maju
akeh wong lakune kleru Bapak Pucung niku judule senajan blero-blero kayak iki ya alhamdulillah ben mandan beda bayarane karo sing liyane lha kuwi mandan larang ya gue jaman maju akeh wong lakune do kleru ninggalno tuntunan nuruti senenge ati nggih niki nembe suarane kula si nomor 4 ora usah takon si nomor 1 si teken nggo ngesuk maning jaman maju akeh wong lakune do kleru mula sira ngati-ati lan was padha gelendung ngajine sampai jam 2 subuh kan ya mung takon dok nyong gue anggar wis Bapak Pucung biasane karo dibawani gue wis ana suluk ana bawane mboten napa-napa Mas orkes ora usah diringi dhisit ben ibu-ibu giliran ngrewangi nyong karo ngetes ngantuk apa ora dibawani gue nganggo lagu Manuk Cucakrowo sing iki nadane lho ku coba melempar manggis nah kayak gue tapi sing versi sholawat ngono pengajian Allahumma sholli wa sallim ya benar-benar terus wa maulana ya cocok ada dama lo kuwi nada tombo ati ora kena karo nggo ambekan sedela kayak gue ujarku nyala sing selawatan yang sing giliran ngrungokna jebule mblesate adoh banget ki pancen bener ge ida wusidal amru ila ghairi ahlihi fangtadiri saah nek udu bagian ahline pancen blesat-blesat pancen bisa-bisane Manuk Cucakrowo maring tombo ati kayak gini sing nadane kayak gini Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami nah kayak gue bener pancen kudune dituntun ya kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane gampang ya Bu ya giliran jenengan sing rewangi nyong pemimpin pada ilang bilang ngokole ya Allah kadar kur ngetut nak enetok buri be blesate aduk maning nek ilang akal iki jenenge kentir pemimpin pada ilang akal ilang adile ilang akale tapi ya bener pancen sih iya gue bener gue salah tapi diridoni gue salah tapi diridoni pemimpin pada ilang akale karena pemimpin zaman seniki pinter ngakal-ngakali masyarakatnya untungnya mandan pinteran gue salah tapi bener gue maaf ya Pak Lurah, kayaknya ora cerita pemimpin pagobugan. Pemimpin kono negara Amerika Serikat. Kono. Pemimpin pada ilang akale. Maaf ya Pak Lurah. Hari ini pejabatnya gue kalah karo masyarakatnya. Kenapa? Kalah pintere.
Kenapa kalah pintere? Lagi masyarakat tagubukan, mangkat sekang umarat nyabut gawe be malah pinter ndonga. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqnat tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Kowe muslimat pinter apal. Lurae Bambang urung karuan. Maafkan aku ya Lur. Ya pada Lurae iki pengajian urune mandanake yang ngapurane ya Lur ya. Hari ini pemimpin malah langka sing bisa ndongalan mempraktekkan Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa sing hak niku pancen hak. Lan nek barang hak tulungono kula diparingi daya kegiatan untuk nglakoni barang sing hak niku. Mulane dilanjut wa arinal batila batila warzuqna tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil ora kena dilakoni. Terkadang Pak Lurah, Pak Binsa, Pak Bin Kamtimas, Pak Sekcam, rampung mboten Pak Sekcam. Oh, sing tengah ya Allah, kalem banget Pak Sekcam. Maafkan kami ya Pak Sekcam, harusnya Pak Sekcam niki pidato sambutan mewakili Pak Camat. Tapi ngapunten sangat karena Pak Sekcam nggih bijaksana karena melihat situasi. Matur nuwun lho Pak Sekcam, insyaallah gajinya tambah Pak Sekcam. Amin Allahumma. Pak Sekcam, terkadang kita ini punya jabatan, tapi terkadang tidak ada kekuasaan untuk menghindarkan diri dari perbuatan yang buruk. Ngerti gue barang haram, tapi orang anak daya kekuatan gue mengedohkan. Jadi mengedohkan gue kelah. Gara-gara ngeledeki Lurah Bambang sih nyong kualat ke. Tidak ada daya kekuatan untuk menjauhkan diri dari perbuatan dolim. Ngerti gue barang haram tapi dimbat mawon karena hari ini pejabat ketika dilantik tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo, tapi ngene ndonga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Ya kabeh-kabeh diplok. Wong buka puasa kan malah siki geragas. Wong nang omah wis ana es kelapa sih kepengin cendol. Wis bungkus cendol gari kepengin dawet, kepengin es campur, es maca, boba, cappuccino, bisa teler-telere. Puasane zaman saiki kan malah geragas. Nek wong mien puasa tong-tong blang adzan maghrib namung ngunjuk seteguk air putih batal puasa, digawa wudu, salat maghrib disit, nembe bar salat dahar. Menune zaman mien buka puasa saanane. Anane kluban ya kluban, anane tege karo gesek ya gesek. Jangan lompong ya wis cukup, jangan lompong. Mulane wong mien ketika puasa upase mandi. Wong siki ya puasa, tapi kan puasane wong siki ora kaya mien. Zaman siki puasa malah geragas. Nang omah wis jangan lompong karo nyambel terase sih kepingin Kentucky. Wis sebakwane karo bala-bala tahu brontake. Bocah gari kepingin anak sebelah kena batakur anak some. Wong puasa zaman siki malah geragas. Wong mien ketika tahajud ya siki tahajud, tapi kan tahajute wong siki karo tahajute wong mien beda. Nek zaman mien tahajute niku aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jagat nyangking pokor kencanane wong biyen salat tahajud wong siki tahajute dadak gawe status. Selfie karo cepret dipasang nang WhatsApp. Lagi salat tahajud nih guys. Nek ora selfie ya gawe status. Dzikir tengah malam 03.15 menit. Tahajud juga wong siki kaya mien. Tapi kan zaman siki salat tahajud wis kecampur lumpur. Niki sing marakna dongane wong siki karo dongane wong mien. Ampuh dongane wong mien ketimbang dongane wong siki. Mulane kalau zaman sakniki kok memang diakui
bocah ora uli nganggo gritak merga iklime wis ganti. Wong tua zaman purbakala ya kudu mengakui, oh iya ya zamane wis ganti. Tapi nek kami wong purbakala wis mengakui bahwa niki zamane wis ganti dan kami orang tua kepingin adaptasi, tapi kami njaluk tulung bahwa bocah zaman siki ya kudu ngakoni tirakate wong mien karo tirakate wong siki lebih ampuh tirakate wong mien ketimbang wong siki. Kuwi kudu diakoni kowe. Contoh kecil ya. Mien urung ana alat medis, urung ana rumah sakit, tenaga medis ora ana. Tapi nang apa wong mien babaran ora ana sing operasi sesar. Nggih mboten? Lho kudu diakoni, tirakate wong mien luwih ampuh ketimbang tirakate wong siki. Wong mien mung direwangi dukun bayi. Mulane jenenge dukun bayi kuwi kudu wong sing gentur tapane. Dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi kok ora ahli tirakat, dongane tambar, ora ampuh. Dukun bayi zaman min kudu wong sing ahli tirakat sing mangan longan turu longan. Lah dukun bayi kok ora ahli tirakat bahaya wong ngrewangi wong babaran persalinan be dua nyawa dadi taruhan, nyawane si ibu nyawane si bayi, dua nyawa dadi taruhan. Mulane zaman min dukun bayi kok gentur tapane ana wong babaran mandan angel, dukun bayine mesti langsung tawasul. Ya Allah, ki sartina nggone ngeden mandan angel ya Allah. Tulung naki sarti nanggone babaran kati lancar tur gangsar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ngene kuwi rasa ngenyek jenengan. Zaman mien tanggone ndonga ora paseh, tapi kan pasah. Tegulang nggih, Kena dititor nggih. Wong mien dongane ora paseh tapi pasah. Kenapa dongane mien ora paseh tapi pasah? Dibelani kok karo Kanjeng Nabi. Wong-wong sing gelem belajar ngaji walaupun ora pinter-pinter amat dibelani karo Kanjeng Nabi. Masalul mukminil ladzi la yaqra'ul Qur'an kama salitamroh. Wong ora pati pinter maca Quran tapi atine ana imane. Maca Qur'ane grotal-gratul. Tapi kan sholatnya ora ketinggalan. Pada nggone sembayang ngertine suratan emang kulhu falak binas. Tapi rutinan mangkat muslimatan semangat fatayatan derek anak masjid mesti derek sholat jamaah. Yasinan be melu padahal ora bisa maca yasin. Tapi melu yasinan. Orang arep-arep berkate sing lane maca yasin dheweke maca qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene kuwi aja ngenyek jenengan. Ki ngagi gawe ngerti temenanan kok. Niki insyaallah pun cukup niki nggih Bu nggih. Dereng. Nggih panitia sing bayar larang-larang sedele salahe ngunggane nyong kewengen. Tapi jawabnya enten malih. Si sore mumpuni tapi wau Pak Lurah, Pak Warisman niku pun ngendikaken. Tapi Mbak mumpuni kula numpun janji kali manajer jenengan. Nek wayahipun jam 11 nggih tet jam 11 istirahat kantun wayahe Mbak mumpuni istirahat. Jan kaya gue kaki Warisman gue sing ngomongi gue nyong mau di kaki Warisman. Nah kayak kaki Warisman tanggung jawab panitiane pun ngendikan ngaten Pak Lurah. Alhamdulillah radi lumayan senajan niki wau minggah jam 11:30 niki sudah jam 11 insyaallah karo tengah jam pun cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah, sing ngurung cukup nanggap dewek kayak gue lah rasakaken repot-repot. Maka inilah kami warga Polodadi, tepuk tangan dulu kepada warga Paladati matur nuwun. Pala apa polo? Paladati luar biasa dengan pengajian hari ini. Mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pakubukan dadi warga sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnal khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengkarumin kula tesih tetap lenggah wonten mriki nderek mengaminkan doa enggak samake diimami kali Pak Kiai. Kula mboten wonten mimpin doa, sumangga doa kula suwun dipun imami kalian tokoh ulama
sesepuh wonten ing tlatah pagubukan. Ampun kondur rumiyin Bapak Ibu, tesi wonten doa penutup sekedap mawon 2 menit. Ada informasi dari Pak Lurah. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis tata-tata karo nyangking sandal ngucap kayak gila apa-apa nyong Bali di anu nyong randa kayak jaren. Ampun kondur rumiyin. Awit sawake doa badhetipun imame kalian Bapak Kyai. Yang pertama, Pak Lurah maturun, Pak Lurah di halaman rumah panjenengan menika saged ngawontenaken pengajian atas nama keluarga besar Mushola Al Karim. Maturun Pak Sekcam makili Forkom Pincam Babinsa Babin Kamtipmas, Mbah Yai, Pak Yai, para sesepuh matur nuwun rawuhipun kersa amberkahi dan membersamai kami warga masyarakat wonten ing pagubukan. Sapi bari doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodari kali saking sampai kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjang papunten ingkang kathah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Baik para hadirin dan segenap tamu undangan, segenap jamaah muslimin muslimat yang berbahagia. Demikian tadi rangkaian uraian hikmah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa banyak mengambil manfaat dari apa yang sudah disampaikan dan kita bisa mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Untuk selanjutnya adalah pembacaan doa kepada beliau Bapak Qayyim Nur Rahmat. Silakan, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa ala khairu wasallam radhiyallahu ta'ala an sayyidina sahabat Rasulullah isma'il. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu li jalalika wa jal karim wa 'azim sultan. Allahumma akhrajlaha Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa antil fatihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik para hadirin dan segenap tamu undangan, segenap jamaah muslimin muslimat jamaah pengajian yang berbahagia. Untuk acara selanjutnya yang terakhir adalah penutup. Tetapi sebelum ditutup, saya sebagai pembagi acara, bapak acara, apabila dalam penyampaian banyak kesalahan dan kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mari bersama-sama kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir qouli wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diwo kepada rekan panitia untuk sementara jangan dulu pulang, jangan buru-buru pulang karena ada tugas yang harus diselesaikan. Sekali lagi untuk rekan panitia, jangan terburu untuk pulang karena ada tugas yang harus diselesaikan. Masih ada banyak kegiatan di sini.
dono